Ya mungkin itu ya. Oh iya Pak Mantri. Ya aku melakukan karo Riko. Benar. Demo ketau. Dewe semu kat ya Pak Mantri. Wong salah kudus salah Benar ya. Bang, salah kudu seleh. Jagung bakarane. Jagung bakarane tanggung bakarane. Nanging ngene ya Pak Mantri. Ya kepiye ya? Aku iki kepengen ngomong karo dulurku kene. Ya. Kelakuan kakak iki gawa bojone wong. Gak kena ditiru, gak kena dicontoh. Yen sapa-sapa nyontoh karo aku wis bakal keliru ya Pak Mantri. Ya bakal keliru ya. Bener, memang tak gawa dhewe. Ayo, bener ya. Saya Pak Mantri. Piye? Sadurunge aku mlebu bangku jaran. Ya. Aku njaluk sebenarnya Pak Mantri. Piye Pak Mantri? Ya tak lali ya. Kita pun Pak Mantra. Ya mungkin itu ya. Aku saya lebih gitu masih kayak mau ya. Benar. Ayo, silak kono ya. Aku kepengen pamitan karo Setiabari. Ya pamitan ya. Setiabari. Aku dibalik karo Pak Mantri. Saya bisa bawa pertanyaan kau di sana. Senang ya Setiabari ya. Selamat Ya mungkin itu ya. Oh iya Pak Mantri. Yo dino iki aku kalah karo Riko. Ya, jelas sampean kalatokan karo aku ya Pak Mantri. Yo berarti Riko iso kalah. Oh, do karo Kiambari. Benar. Yo tak ya mungkin itu ya. Iya. Mulai dino iki si Kiambari kena bersak marah-marah ya. Wes saiki aku pamit ya Pak Mantri. Setiabari. Saiki sampean laksan jadi karo aku. Nanging ngene Setiabari. Aku ngelak banget karo disiksa Pak Mantri. Kepengen golek bantu. Enten ana ning kene ya. Setiambari anu tangane kaya loro makane melok pelindungan.